semua. Jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Setiap siang pertemuan, jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap waktu pertemuan, jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap siang pertemuan, jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap siang pertemuan, jawabnya waalaikumsalam, itulah tuntunan agama Islam. Hadap kanan kiri. Hormat pada tamu. Sugeng rawuh para tamu. Sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh. Hadap muka. Kasih hormat anak muda kita semuanya, pada bapak yang punya rumah, suruh main pada siang ini.
kita semuanya. Pada bapak yang punya rumah, suruh main pada siang ini.
wira-wiri golek senenge ati anake patane, anake patane omae nang pinggir kali. Salaman nonton muncul muda, aja main mata muda kake yang dosa. Anake wong desa, anake wong desa, salaman nonton muncul muda. Matur ping telu supaya tandure bisa lamu-lamu. Ayo ibu tani aja nyepelekake, ampre bisa asil genepi LSP ne. Ayo para ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake, amre bisa hasil tapi LSP ne. Ayo para ibu lematon ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake, ampre bisa hasil genepi LSP. Siap, bro. Hadap depan. Para manungsa ayo padha ngudi
Islam kang sampurna derek kawe Gusti. Ayo konco, ayo konco, ojo podo lali. Lali mundak cilok, kom lebu jroning geni. Yo iku aran-aran, soko bendune Gusti. Sampurna derek dawuhe Gusti. Ayo konco, ayo konco, aja padha lali. Lali pundak cilok mlebu jroning geni. Ya iku aran-aran saka bendune Gusti.
Matengkan sama merah Sane siang ira Malam-malam Ampun lantas siomong lendeng Najan ira Ngake wong seneng Asale manungso Kristania muncul muda Barang riksa Ampun ngantos kamyo mando Najan Allah ngerti agama Hadap muka. Bunga muji syukur ning Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 Allah animbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat seket wektu kanggo dalan nyuwun pangestu seket wektu mung kali limo Para menungso Solat iku panggawean mulia Ora abot lan ora rekoso Pada bunga muji syukur ning Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 Allah animbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan sang pangeran nampa kewajiban nindakake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun pangestu seket wektu mung kali limo kanggo ngenteni para manungsa salat iku panggawean mulya ora apa
sok. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Kubro Muncul Muda.